layan ning bulan narajang bojo ing jamara pengawan sinara jayan ning bulan ngerasake nopo kosarwana sing taman jero taman indah kota salam papan kreasi modalan mudi sing tua-tua belike jangan dilali Moncer Laras Indonesia. Sang bojo ing samara angin kang teko sasanggo kendeng tresno banyu bengawan sinara jayan ing bulan lede sewu dian alera gugakanaga ngrasake napa di kreasi kutolan budi sing tua-tua balike jangan perahu layar kerinda bersama Moncer Laras Indonesia Indonesia iya kiwir-kiwir ala kiwir-kiwir hanya be kiwir-kiwir sia ye sika Oh, oh, oh. Halal bangun
banyune segara. Oh,
nom-nom ngene iki ya, Mas. Ning bener kok, Mbak Nawan? Piye? Ya kok nganti turah-turah. Ya, wakai pelke enes nggo jas ungu barang jane. Kuwi klebu MC kok ya ora maju. Ya kok kocokan kon di to, Mas. Mbak Nawang. Hei. Mbak Puji sama Mas Pandi itu mau foto bareng mantan apa mau joget? Oh, mau foto bareng mantan tak kira nyedak penyanyi mau joget. Ya joget ya ora apa-apa kok, Mas. Lanjut. Nggih. Ayo Mas Kuch. Catatan sajroning Bye.
bolo manten ingkang kepareng nyuwun tembangipun mau njaluk iki. Tanjung Perak Telaga Sang ayo wae. Sekat ewu dembok satu sewu enak yo lebu metu apa saking Ponorogo bagian berkata monggo tepuk tangan bolo-bolo mantan ingkang pareng joget monggo sami. Yo, turane wong Israel itu sing ning Gaza. Oh, kedeke kena bom mencelat rene iki dadi ngono kuwi. Betul. Kop ya. Lebokno yo. Oh, sik Thomas. Saiki. Janjane kowe ne. Ah!
aku nanggap kenangka peto pipi mu mas kita jiwa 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 lala jiwa lali janji kandana Lah iya kok ya bicarke wae ya Mas. Vitamin kok ya di siak-siak. Ki kok lek renek sing joget kemen medun lho. Lho ora ngono. Ki kaya Mas Tek ki ya kacamotan ki ya ki termasuk duren ya. Wis kok. Oh, sampeyan iku. Iya. Lho te pundi, Pak? Janjane kowe tok ganti. Oh, lekatku. Sajak nyopriani hati kusut jenong kowe gansan karo priyo-liyo pun lali janjine wis diatur. Oh,
Thank you.
Monggo pasukan kanca-kanca karang-karang ayo.
Taman Juruk.
lho ya. Bar iki bajuke 6 jiro loro jine mau. Apa wi? Rasa iki ora mandeg. Saya sore. Saya namanya so. Alayo, alayo. Mata-mata. Oh,
wong lan janjine.
ngomong. Tekan selawase tadi siji matur suwon Gusti pun maringi sing kemati nganggo slirane ngobati ati kang sepi matur suwon Gusti pun maringi sing kemati. Iya Ayu Indonesia. Apa Mas? Kesorotan sering ini malah mentilis ya. Sedih no tak keluar.